Es tandur aku jadi yang gede, gede mabung iki tak buntut. Kok seminggu apa rong minggu sesuai panen. Tandurane wong tangan teles yang niki. Setengah tangan teles. Lemah teles nandur tangan teles. Sing kuoso sing bales. Wes kok tandur iki yo tandurane entuk yo lemu. Iyo tangis kerik-kerik sing tukang ngirim randa teko-teko. Muat usah nubiyani lho randa teko-teko puanses kenteng-kenteng. Wah tak rasane kemerucuk nek terus. Besok ae karo mantep kok piye ya ngirim. Wes mulai sik. Wah tangis kemerucuk lho randa teko-teko ya. Gak ngelasak ngelanang jan mulai jam 7 itu sampai jam 12 tak potong ora. Rene isine iki tak pawen rasane dan pengen mulih ae. Kepotren-kepotren nek wis. Ah, sesentap Bang Bayu. Panjang pisik. Omah nak kasih ngersi aku pun iki gak tau diresik mesti. Jane gayane ngomah ngopo? Mangke nyandalo. Dene pacul mung lho. Utang kerik-kerik tanda gawe rong bar iki. Wadang kok ngene iki. Ah, sejan kok ora tau mbedok. Sini ngatong tok ae. Yang pidangker mun iki lho yo. Doke ting telacek mbok dicepakno ning kisore kono kan malah-malah dan netes dingrum sing wedok babone engko wis kalih niku iki pakan ngate jamur yo ora diganti. Ini lak ibar tau dhewe mangan jamur iki yo petenge rasane piye. Titik langsung netes yo niku penyakit. Yo pisan yo ne. Ah, yo kenes. Empat empat cat mengulak tapi nguyok di bawah naik. Ya, atek gudi menggok pisan. Pucuke cilik, nek gagang iki nyenengke, mangan loro nek lolot pas warek iki yo. Wah, sumur lamrah. Wah, jan. Lawan nemu wonto tapi sumuk kok ngene. Nah, tos keringetku. Koso tak gunah. Ah, wis. Panas tapi sumuk kok ngene masalah. Watang krek-krek. Hah, yo yo. Rasane ngene iki. Wong wis tuwek arek rapi barang kok urung sunat. Jaluk pakku aku njaluk sunat. Ngene iki to. Ini kita tak nguyo urung sunat jane aku isin karo kanca-kancaku mosok arek rabi urung sunat tak ngono jaluk tolong Pak Kuse opo piye Pak ku sunatna karo rabi opo piye ngono tak ngono kaya ngene iki rasane panas jan masak lah Bujumu jan kali ini kakek cuk bila serah dikai panganan saya kirim sarapan apa-apa jan karena apa-apa ini bila karena ini giedang ya ini ngucis kalau gato lu jenai anak lanang ini gerak gato ya randang sunat randang suar rabi barang randang sunat boleh pak? Iya no, kok sawarat kirimi karena bukmu kayak lali ya, tapi ya nak ngerumpi gini tangga nih jam
Botak ora diopeni wetenge senanan sawah iki piye. Iki ngene, Pak. Aku iki ngene. Arep ngomong apa? Aku ngene, Pak. Apa? Ya wis, ngomong kok. Aku arep ngomong. Rupi yang wis tuwa to, Pak. Ya, pengen rapi. Duh. Kok di pikiran kok ngelowe? Ngene lho, Pak. Wong arep rapi kudu sunat sih to, Pak. Lho jelas to, Dre. Ditok ning apa? Ngene kok. Ini sunat sih, untuk no barang yang menemui masalah ini, Pak, enggak tahu aku orang sunat tuju, ngerti tujuku lho, kok ngene lah, otomatisnya tujuku mau tau, Pak? Ya, wirang, isin tujuknya, tujuknya nih, Pak, aku jadi sunat sih, Pak. Tenanan kok lah? Ya, tenanan, Pak. Kalau di band kaya, kadang tak para mantri koncoku kaya kaya, wadih belayu ngerti, please nah, ini, aku jadi sunat tenang. Oh, tenang? Iya ya, tenang tenang kok Bapak aku tak merono ngene kancaku. Iya ya, Pak. Aku anu yang sunat toh, Pak. Oh iya, aku tak ngomongno ya. Iya. Heh. Dadi tak kabarane wong semahku ya. Iya. Iya, Pak. Kowe mikir sik ya. Iya. Aku tak ngomong kancaku sik. Iya. Aku anu ndang tak siap-siap ya. Iya. Tak kulo ya, aku. Iya. Apa aku ya, aku. Heeh. Alhamdulillah, betul-betul mesin untuk manuk loro. Di sini je lah, cita semuanya ni, wong betul-betul okey, wong tinggal sunat aja ya. Ini bareng kalarit tak ya, nak rezeki. Sopon lagi. WA, mana lah WA? Orang nak diwocok tulisan. Telepon. Anakku kayak yo jaluk sunat dadak pikirane. Pak iki luwe wetenge. Kayak disuruh dia anu sarapan. Saiki mu malah prodong-prodong jaluk sunat. Jadi tenan po ora. Kene ya. Daripada aku nyangin motor ada dadah. Yen tak bele malah enak materine kan duwe HP. Halo. Iki Pak Dwi. Oh. Iki anu anakku lanang iki njaluk sunat. Anakmu ki ta? Iya iya iya. Oh, tenan, wis wani tenan. Lah wong wingi kae lho kena yo disemayani bareng aku teko kono yo bocahe ora wani. Iya. Jajal dites sik anakmu dilandani. Wani tenan pura mergo nak wis ya umur ngono kuwi kan ya wis kotor. Aku nak pilek dikene ta. Iya. Masalahe ngene lho. Pas dongko aku ada dok. Jarake ngerti dhewe dalane 2 kilo. Munggah mudun. Iya to. Kek tekan kono rung udan. Nah. Kek tekan kono ora sido neh. Nah, sakniki dinane minjing-minjing pripun? Aget. Nggih, jeng-jeng kaget. Klontok sing teng dia kula nggih. Wis tenan. Pasti ya. Ya wis, heeh, besok. Nggih. Matur sembah nuwun. Nggih, nggih. Monggo, assalamualaikum. Ya. Waalaikumsalam. Ya, sing ini gitu ya. Wong iki ya kabeh mau iki kalek wis nandur. Iki wayahe ngono yo. Heran aku foto-foto kok yo. Oke, yo njaluk sunat. Ning sing siji iki lucu iki lho. Aduh. Rapi. Aku arep njaluk sunat. Ada panas ya kamu ya, Wene. Satu-satu. Terus wayahe sore panas semu. Assalamualaikum.
Waalaikumsalam. Eh, lah iki sok ngenteni Pak Mantri iki. Lah wis suwe. Yo yo. Muwe piye iki kabare? Alhamdulillah. Yo mal kene. Anak lanang kalau njaluk sunat. Ya, ndi sing? Oh, ning jero kae. Sehat to, Le? Le. Eh, piye, Pak? Ah. Lo mantri teko tenan iki lho. Kuwi engko nek kadung rumah, lan gak sedoyo to. Heeh. Piye, piye? Ki Pak Mantrine. Piye, piye, Le? Nggih. Ani. Mantap, Pak. Nah, wani. Kepepet. Oke. Wis deal ya. Oh, deal. Wis ya. Tak anu mudet sarung kene. Yo no. Langsung ya. Langsung iki. Oke, anune ya. Jeru. Oke. Ya, ya. Piye? Wis wani tenan. Tuh, mantap, Pak. Tuh. Tenan ya. Nggih, aku tak siapno. Iku yo aku njagani kanggo kadung. Cepana latih kok gue rasih jeneh tak telepon ini ke ambulan oh iya, gue sepon siap-siap gue mungkin siap-siap cepana latih iya santai lah, rasa peti kak bengi lo ngakau nih iya Kanggone selawase sak natine iki lho tok ora tok wis tok ora anggap menek menek kowe kae lho cokot yang kerang ora loro gak loro natine opo gujer Pak gujer Pak gujer ora apa gujer ora apa wis tok menengae wis tok Pak gujer kok gujer kuwi kuwi koti kuwi gak apa-apa iki sok bius le ya bius iso masih mbok ngerti lho ora apa barangnya kok lantep kan itu ya Bismillahirrahmanirrahim. Kapopo. Siji, bismillahirrahmanirrahim. Kapopo. Dojong. Dojong. Ha. Ah. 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 Ah.
kok ngono Pak Ben. Ya wis, wong atas e. Nang mari di daerah dok sasak ya. Ya, di sasak ya. Kayak rambut kan gini bonding ini lho Pak. Dikir ngono dia kan. Wis. Gak lara ta? Gak lara ya Pak. Blas. Blas gak lara. Gak kerasa. Gak. Alah pinter. Tos e. Alah. Gak lara ya Pak. Gak lara tenan. Gak lara. Gak kerasa. Gak kerasa. Lah sip tos tenan. Terus gak lara plus Pak. Blas to. Blas. Ya wes ya wes yo. Gak lara ta? Gak lara. Nah wes sarungan. Kena. Lalu gak kena. Ya ya. Wes. Ada ada. Gak kerasa tidak no sunat. Tak no tak sunati lara tidak no gak loro tapi duh padahal kok pancet duh kok sing sunat kleru tepakku kok sing kleru ketan kok ya kebetulan nek ono sik kok wis lu nyapo wong anake wis bar disunat kok malah nangis wis bar jenenge anak keluarne Pak iki aduh wis bar ya. Selamat sih, anaknya wis gelem disunat. Selamat sih, selamat anaknya gak popo. Dia nyapa. Pak Egi lo. Piye gue nyapanya. Saya mau sunat mau sopo. Ini kalau yuk mandiri kuat kok ini. Saya menjadi sunat anaknya lo para Pak Egi ketok po sunat. Waalaikumsalam. Si sunat anakku jalu sunat malah aku disunat kok aja oh mantri kuwek kok itu kan aku ke pinggir kok sore aku juga main jalu ini loh baru dipok sunat pintu aduh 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 eh dan potong tong lagi loh lagi kok piye nak nguyokin kok oh mantri kuwek kok kan jar sunat anakku malah aku sih disunat Kami bertiga dari channel YouTube Kampung Kita 6590 mengucapkan minal aidin wal faizin, mohon maaf lahir dan batin, jangan lupa subscribe. Oke.